Ayo kanggo Jawara Pikul tim genjot ya Git. Iya. Ya. Jawara Pikul kumpul. Sinukak kendi kuno. Iya nenya. Bakal kasih sinukak reang be sinukak. Asik. Mamai Asipa. Mang Icik. Bapak kawisan men di bapak kawisan. Lah beli dongol-dongol je. Kuningku Kungku mana diduk. Ah iya. Bapak kawisan gonta-ganti pasangan dudu berarti kakak lanang lumayan. Kasur bisa Bapak nek Asipa kanggo Mang Icik Bunda Kaisa sing ana ning Singapura. Kawisan singgah aja Mang Icik Bapak nek Asipa Bunda Taria Mimi Taria Mama Taria Bunda Kesa sing ana ning Singapura. Yo Agit Putra tim genjot